sabar. Nggih, Mas. pripun? Wong urip niku lak ming berbagi kenikmatan. Ah iya no. Kula dalu niki kula ditimbali Mbah Ahmad. Mbah Ahmad. Dereke panjenengan. Kula nggih pengin berbagi kenikmatan. Maksude? Nah niki lak gandeng bakul kacang niku lak ming mider mawon. Heeh. Pak De. Pak De bakul kacang. Pundi iki bakul kacange? Sik kacange jenengan ke dumno wong-wong niku. Jenengan lenggah tak senengke ndelok wayang jajal. Oh Ya, ngono. dumke. Kacange dumke. Jenengan dupne, Pak. Mungkin nek pun tek ngriki nemoni asistene Mas Kluthuk nggih. Kon bayarne. Pun jantungke, pun mengke urusan kula, jantungke sik. Heeh, totale pira mengke Kacange dumke kabeh ngriko. Mengke nyuwun totalan Mas Kluthuk mawon nggih, Pak. Ini jenenge berbagi. Oh nggih to, Pak. Berbagi. Dadi artanipun saking desa Gundang Legi teng panjenengan. Ya didum. Barokah. Didumne. Kula jenengan jak barokah melih. Heeh. Yo sakniki kula dumke kali bakul kacang ya barokah melih. Ditukoni didahar tiyang kathah nggih barokah melih. Oh iya to, kae bakal Nggih. kacange to. Nggih, Pak. Didumne kanca-kanca kae. Pun pokoke jenengan culke niku lho Pak, kacange ndang wat-wat ngoten. Ben di Nah, Nah. pun dan dijabuti ngoten lho. Oke, nonton wayang. Pak, kacange nyan domne kok banget diderne ae. Nah, didomke ngriko, tas ngoten. Nah, ngoten pun monggo dipendheti. Nah, kali diitung Oh, iki pun monggo nganti lali. didahar, Pak. Nah, ngono lho, iki jenenge awake dhewe iki seneng ora Iya dirasake no, dhewe. bagi-bagi rezeki. Nah, pun iki Berbagi. ngajeng. Nah, ngeten lak penak. Wah, Ini iki bosok. mesake kok. Ki jenenge pelawak sing dermawan ki kaya klitik iki. Nggih. Dadi paling mboten ki bakul ki ya ngalap berkah. Heeh. Sok kala yen ditukoni ya saya berkah ngoten lho. Pun Pak, pun telas. Riki Pak, riki Pak. Nggih. Pak De, riki Pak De. Jangan mriki, Pak. Alhamdulillah. Riki, totalan. Riki. Go Pak De. Waduh, Ya ra, riki. ya ra Mas Gareng. Iki lho jenenge ngopeni kanca-kanca bakul ki. Mas ngene Gareng. iki. Nggih. Yang pirsani, piyayine leh seneng guyang-guyu Lho. kaya ngoten iki. Banyak Marem Mas makan marem. Ngeten iki duwite keke bojone sesuk barokah mulih. Pak mriki. Nah, jenengan niki. Ya. Niki asistene Mas Kluthuk nika. Nah, Pak, bakul pop mie nika didumke pisan. Nah, Pop ini ya. pop mie didumne. Nah, pop mie iki cah cilik-cilik Pak ngarep niku lho. Sing cah cilik-cilik didumi Nah, kabeh. didumi cah cilik niku. Nah, pop mie dientekke. Nah, Weh. nah, sip. Mau jare kacang tok. Ora. Ya Ora tambah apa-apa wong iki. sing bakul iki mek bakul kacang tok nek bakul pop mie. Nah, ambil engko Sip. ditotal. Wah, jenengke tenan iki. Jan. Sing Alhamdulillah. Kita luwe kabeh. Berkah. Iso iso dum-dum rezeki lho ngene iki Nggih, jenenge. niki, Kowe Pak. termasuk dana rasa ki ya ngene iki. Pun Pak, telas pop ning ngriki. Nah. Nah, Ingkang mriki, Pak. Nah, kayak nggowo apa nih kayak? Nah, Weh, antri kabeh iki. sik apa kok kokean jenengan domne urusane karo Kluthuk nggih. Ingkang mrika, Pak, sebelah kanan. Bakul apa? Bakul apa Apa, sik, Pak? Tuk? Anu Dik. Nun. Kacange Oh, kayak gini kok. kacang. Nah, wis ben didar ngriko. Nis aman kae, wis penak. Sok bengi iki aku. Jas iki. Modar kowe, Mas. Pun. Orang ini jenenge bagi-bagi rezeki Nggih, Tuk. wis ndang dikeki Termasuk niku kacange. Jo Kluthuk kuwi pelawak sing dermawan. Bu, ibu. Jan, tepuk tangan. Kacange domke, kacange tok mawon sik niku. Nah. Ngoten wis, alhamdulillah. Ngriko, biking. Pak, kacange gombri, Pak. Nah, ngriko, wis, alhamdulillah. Jan seneng aku ngene iki. Iya no. Pun Riki. Nah, pun Riki, sedaya Riki. Nggih, nika urusane kali mburi nggih. Nggih, pokok Nah, ngriko, biking. nggih totalan ning Wis, mburi. muga-muga sehat pun. ngriko. Amin, Amin. amin. Mas Gareng. Amin. Nggih. Niki kabeh mboten kok kula nanging sing tanggung jawab Mas kula Jo Kluthuk. Dadi termasuk sedekah Mas Sedekah. Kluthuk. Nah, Weh, Ngoten. weh. Tepuk tangan buat Kluthuk, tepuk tangan buat Kluthuk. Yes, Nah. Pun. kok nangis to, Mas? Ayo nembang. Kok Wis wae nangis? nembang. Iki sing dodolan melu seneng atine kok. Ayo nembang. Sing nembang Proyo Lintang Kairo. No, nek sampean ya aja nangis Lah, to. ngopo? Piye ngopo kok nangis? Sampean ki nyapa nangis? Hah? Anu ta, lara mata. Boten, Mas. Lah nyang apa? Lah Sedih ngopo? ta? Sedihnya apa? Apa diringi apa piye? Nah, Diringi diringi lagu. Diringi. Selamat ulang tahun. Nah. Ulang tahun ta Kluthuk? Sing ulang tahun sapa? Lah iki mau jare mbok kon borong kabeh. Lah iya. Borong matamu.
Lah yo kadung bakule seneng lho. Wargane kadung seneng lho. Iya. Kadung wis didahar lho. Pop mie yo cah cilik-cilik. Sapa ngerti bocah sing dipangku kae mangku pop mie. Terus delalah omong ning gone ibuke, "Bu, tumbasne pop mie Pak Kluthuk lho, Bu." Seumpama duwe gawe nanggap Pak Gareng ya, Bu, dagelane aja Pak Kluthuk lho. Sapa ngerti iso? Sapa ngerti ngono. Kuwi jenenge donga. Nah. Ono. Ya ta. Melu sen. Ngene termasuk kowe kena nggih contoh kanca-kanca seniman aja mek mikir awake dhewe tok ning yo mikir kanca-kanca liyane. Iya Mas. Iya. Lah iya, ikhlas ora? Ikhlas. Tenan. Tenan ora? Lek ikhlas mesem lho, lek ikhlas mesem. Ikhlas Mas. Mesem. Guyu wae. Lah iki kabeh guyu. Ora mesem kok semu nangis ki lho. Ora nangis piye? Cakeme klinik men awak le tok. Lah wong klitik ki adikmu Lah iya to. kok kepengin nyuwargane wong Nah, tuwa, nyenengne dulur tuwa. derajatmu ben diunggahke karo sing nggih urip. Ngono lho. Ya wis. Nah, ngono. Ikhlas, Ikhlas ya, Mas. ikhlas. Ikhlas wis. Mesem sik. Sekali Mesem sik ndak. Mesem gene penonton. Jan. Kelek bakul lagi. Wis entek pisan. Entek wis sold. Ngono. Weh, lha bakul bakso ke anu ke ora enek. Oh, lah ke triping. Lah, Anu, masuk. mengke diadai kresek, mengke ditotot. Lah yo, wong dek kok Samarinda ora entek kok dadak bingung to kowe. Ora cetok. Nduk, Iki tembang, anakmu wedok Lintang Kairo. Sugeng dalu Om Rudi. Nggih, sugeng dalu Cahayu. Nggih, pripun pawartosipun? Lho, seger waras sehat walafiat. Dalu menika sowan wonten Nganjuk lugunipun gondang legi. Matur nuwun. Alhamdulillah. Sehat nggih. Pokoke benjing nek enten totonan Amin, ndang amin. teko melih. Mas sampean kira salaman to, Mas? Salaman to. Salaman sik. Salaman, Tuk. Ono. Salaman. Salaman to, wong yo ikhlas. Wis. Nah. Amin. Amin. Kowe mau nyapol liwat kene bener. Ya bene wong golek rezeki kok yo. Rumah sangku. Tapi dhek marem lho, Kluduk. Marem Mesem-mesem ki lho dhek. Guyang guyu ki lho dhek. Mesem. Dan teko jero leh guyu tenan. Rumah sangku. Iya iya. Iya itu lho. Iya. Oh, jangkrik. Ora apa-apa kok yo. Tegese jangkrik iki bengi aku seneng, Pak. Lah, Seneng bengi iki iso berbagi rezeki. saiki giliranmu, somben nek ketemu meneh gilirane awakmu. Somben nek ketemu meneh klitik Giliran nyiarne meneh. awakmu neh, ngono lho. Padahal kan biyen yo ngono kuwi. Aku gak. Iki Lintang ben ngaturi tetembangan buat warga masyarakat mapan wonten Loh. Gondang Legi. Nembang sik ya. Ya apa? Lah sampean arep ning ndi? Nah iya, arep nyandi Aku tak- sampean. Takok asistenku. Ngopo? Apa? Takok ngopo? Tak apa? Entek piro iku? Kuwi jenenge Kowe rasa sedekah. samar. Lho, wong sedekah ki aja diitung le. Engko lek entek kokian pitik loro sing ning gabah tak gone mulih. Lah kuwi pitike Pak Lurah. Sampean ki ngawur to, Mas. Sedekah ki aja diitung ben resik. Ora lokak saya kebak ora. Ora kelong malah bombrong ngono lho. Matur suwun. Tapi selamat buat warga masyarakat mapan Gondang Legi di sapa, Nduk? Nggih. Sugeng dalu Bapak Ibu. Nah, iki lho. Tasik semangat nggih. Amin. Tasik baru oleh kacang oleh pop mie kok Nah, mesti nggih. semangat kaya. Nggih, dalu menika rawuh dhateng dalemipun Bapak Bapak Lurah, Pak Ahmad. Lurah, sugeng dalu Bapak Lurah. Wah, jan Masya rumah saku. Allah, piyantune bagus sangat. Wah, kaya Werkudara. Tenan. Iki yo sik bagus kae wong gelem bayari pop mie kok. Ayo. Rumah saku. Coba nganggo bawa. Kula tak pengen sampean bawa buat warga masyarakat sekali tempo. Bawa ini manut penjenengan, pokok pelok. Napa Cahayu? Oh nggih. Iki sembarang iso, Tuk. Pangkurinoso nggih. Lah nyang apa to kok ora pangkurinoso ki Lah cocok. apa? Cocok. Nggih, siap. Cocok. Apik. Ninanona. Coba, Nduk, sabar, Nduk. Piye, Tuk? Pangkurinoso ke piye, Tuk? Aku wis lali. Ayo. Utekku Bisa tak. lali lho. Mergo utekku bengi iki mek pop mie karo kacang. Wis to. Tenang wae rasa. Muga-muga sesuk kowe iso sedekah neh. Ngono lho maksudnya. Amin, Pak. Ngono. Rinosa. Yap. Ya, Bi. Saya
Bocah niki wis cilik gawane nggih ngeten iki, Pak. Ya wis iso Pripun? kecilik Wis apik. klasikan, Nggih. Lah wong sing momong kula lak nggih jenengan to, Mas. Ayo mbiyen kowe iki cilik panjen tak imbangi, tak indit kok. Jenengan dusi, jenengan gendong. Ayo, Nah, biyen iki lho, cilik. biyen awakmu ki didusi Lintang Kairo. Nah. Dari sampean ki sok ben kudu balas budi, sok ben kritik dusana ya. Bisa nama kamu. Aja Ya sik. tahu to, Mas. Aja sik. Kalau ning jaba cang kacang. Kalau Mas. Sekane. Oh, isih. Lah niku ibu-ibunya. Weh. Ya bi. Neno. Karasara sening hati. Padha anakmu ya Duk suarane. Nggih, Pak. Anakmu ya bakat nyinden. Duk, mikir kacang, Dek. Oh, sik ngandani, Pak. Oh ngandani kon nukoni nek. Iki. Pancen nek nggen Lintang Kairo niku tatane klasik, Pak. Kula meling teng Lintang. Pripun? Heeh. J. Dadi sinden kuwi dising disinaoni gending-gending sik wae. Nggih, leres. Napa? Bakal apa? Bakal apa? Pentol. Bakal apa niku? Permen. Mana? Napa niku, Bu? Tumle. Eh. Tumlo. Kowe iki lho. Ya ora oleh nyentak-nyentak ngono kuwi to, Mas. Welo, Bu. Halus to, lahir batik. Tumlo. Ora ikhlas no kuwi. Dumene sapa? Kok karo kaya iki? Kok penonton duwe njaluk asisten iku, Bu. Ya wis. Alhamdulillah. Oleh buri njaluk duwe kono. Wonge nyepak ning mburi to asistenmu. Pon Bu langsung teng wingking mawon, Bu. Rasa mbok tangisi wong gampange ya senenge kok. Nangisku ki nangis seneng. Lah, Oh, tangis bahagia. iya, Pak. Terus Ayo, penonton kene mikir, timbang ketelan pitik kowe. Lah kok nyeneni wong bene to nelek ya ben wong pitik iki penggaweane meng nelek kok ya. kelangan 500 saya nyeneni wong lho. Aku. Ning ndi bocahmu? Ya. Be. Kon nuku pisan kuwi. Apa? Kentongan kon nuku pisan. Nyapa kentongan. Kagungane Pak Lurah lho, Mas. Itu bakal kentongan to. Lah, Wong delok. kentongan tondo saka Pak Lurah kok. Lah. Bakal kentongan. Mas aku. Yes. Kapan sumanding Kapan sumanding sisihmu iki jenenge bakul pemain seni membaur ki ngene iki. nggih leres. Terima kasih ya, Duk. Aku wis melu marem ki kanca-kanca pengrawit apa mau tukokne rokok jog luduk manut ya. Manut. Ah. Rene le. Le. Weh. Le, sini. Oh iya, wah kuwi jan sedekah tenan ora meng rokok, ora meng gur kacang tok ning ya. Sedekah berupa wis. Oh, ke cah cilik kene. Wah, Jan. adiknya kesini adik. Iki genti klitik dom-dom duit to. Ampuh. Kluthuk sing nukokne panganan, klitik sing nyangoni penonton. Nah. Ndok rene, Ndok. Aku yo kene kan. Heeh. Wis, kene iki cah cilik-cilik. Diancuk dompetku iki lho. Nyang apa to? Ben marem kok mangsamu. Lho iya no, sedekah ki ora perlu ngenteni poso. Nah. Sedekah ki ora perlu ngenteni wong buta. Ngapa to? Tak wehane lho. Kowe lak repot to. Heeh. Tak wehane. Dadi adikmu ki mbantu kowe. Ngowahi. Dompet kowe. Wis bayari tahu. Kacang mie sik nyangoni. Lah jenenge adik asu kok iki. Oh, ora.
Kowe iki ben total ngono lho. Kan repot tak jipokke ngono. Ben komplit ngono. Kowe bantu kluduk ta maksude? Nggih. Ben ora kerepotan ngedum to. Nggih, Nah, ngoten ngono lho. jenenge adik sing beneh, Tuk. Nah, kuwi lho, Mas. Kuwi adik sing beneh. Matur suwun. Wes aku klitik ngawur. Lah, wis domongi bene. Wong, niki dek wingi bengi sangoni Pak Wali Kota Samarinda. Lho, 10 digo dhewe, Pak. 10 juta. 10 juta Pak Lho. Wali Kota Pak Anu Haji sinten Andi Arun. Ora didumne. Mboten dom ke gomleh kok. Oh, mau tuku apa, Tuk? Ayo. Gitu kok apa? Mau tuku apa? Wong iki kulak sepatu. Kelas sepatu. Dek ora iso omong, dek iki ngrasake seneng, Mas. Trenyo. Terenyuh bunga. Dek gak iso omong, ngrasake seneng. Bersyukur mergo bengi iki iso sedekah iki Jajal mangapol bersyukur. diluk. Ngawur, kancane kok disemprot baygon. Makasih ya. Kok marah-marah ki piye to? Omongan Nduk, Pak Tuk, aja marah-marah ya Pak Tuk. Aja marah-marah Pak Tuk. Aku enggak Diparani Nduk, diparani Pak Tuk. Aja marah-marah. marah itu dalam secara fisik, tapi dalam hati itu sebenarnya saya itu bahagia. Ngono. Ya. Yo Tenan. aja merengut berarti. Oh, aku yo ora menurut pacar raiku koyo ngene. Wis aja mau gagas. Aku gemes kok, Mas. Ndang nembang wae hiburan atine Masmu. Hiburan Nduk, rayunan karo tembang. Kelong piro. Ngitong apa sampean, Mas? Tak delok kilong piro mah lho. Turah pira. Ya Allah. Rina Golek bakul neh Dek isian. Apa? Siapa? Sene cah cilik lah. Weh, Wah. lho wis Arep kendel jan. arep mbok sangoni. Mbok Nek? sangoni. Dhuwitku sik turah lho iki. Lho, Wah. Weh, tenanan apa ora? kala. Eh, Ampuh, ampuh. Kok ya sik Kuwi iso. jenenge paling ora wong sitok mrene 50.000 kok. cah cilik, cah cilik. Nah kuwi lho ning arep lho. Kan Kene dok. Weh, bocah ki nek. Ah, wis jenenge Kadung- sedekah ki ngono kadung- kuwi. Kadung mancing yo ngene iki. Heeh, wis cah loro, cah loro. Cak loro. Didum ya karo ku ya. Iki kok didum bareng. Didum. Ki lho didum. Wis didum. Ah. Anakku cah cilik iki jal. Oh, be. Sing kriting iki jal. Jal. Edan, Siki edan. enggak. Kono Jal, ini, be jal, enggak kene. Rene. Enggak. Rene. Weh, lha kuwi. Wah, akeh men. Sing kriting. Weh nak kuwi jal. Sing kriting kuwi. Weh nak kuwi. Edan. Boleh musuh sedekah akeh men kuwi. Nangis. Aku lek sing Apa? Nangis lho. Dhewe dhek akeh nangis. Lah kuwi anake dhewe. Wah. Matane layakno lemu ngudutne akeh. Licik. Tibake anake dhewe iki lho. Lah anake dhewe dikon Lah, moro. iya. Oh, iblis iki. Anak dhewe sing kribo iki ta? Iya. Wah. Layakno anake modele kaya kotak amal. Nangis lho. Ayo dicup-cup. Anakku di jal. Anakku nak. Yen wus. Saya Pak Gareng dulu ya. Tak ngeleng-ngeleng anakku. Mbok ora melu aku pira-pira ndero ra mulih kangen karo anakku tak jak iki mau. Wong ngono. Ora kok perkara dijak, kowe tenan di gendakan anyar kok. Ya mrene nesu no bojomu kaya. Ora. Aku iki wong resik aku iki. Weh. Wong resik. Duweke jaluken, kok dijaluk bojomu mikir kowe. Anu sih tak Pak Gareng. Mbok sumpah lho aku izin dulu ya. Iya. Ya wis neng-neng sik kono. Aku iki tenan. Lagi iki aku iki. Kita wajahe kok melas. Ya lho Pak. Mosok kelong pop mie karo kacang ora izin dulu. Kok Mas Uduk, perhitungan. Mas Uduk. Entek 700 iso ngrasake pecel tumpange Mbah Ahmad jos. Payeke mlempem iki mau tak delok. Tapi kan mlempem malah penak. Ngono ora kemriuk. Lah. Ya Dok, terus Dok. Yen wasrina
Enggal ratri kang apa keok nyapa kuwi kok Apa kuwi jane? Dateng pitik Mbah Lurah lho kuwi. Ya Allah. Arep bapakne, Mas. Pitik Pak Lurah lho kuwi. Kok malah mbok dolanan iki piye to, Mas? Seneni Pak Lurah lho kowe dukane Pak Lurah. Masa entek 700 oleh pitik sitok. Jenenge bedhok pitik kowe ngono kuwi. Ngawur. Ora cetha. Baleke. Baleke ben mangkring ne. Oh pitik turu lho kok iso. Pitik turu penak-penak gugah wing ngidol impeni iso apa piye kaya. Mangsane. Mbok cekel pas papane mo, pupune. Ya silite. Keok klambune. Jan ras sopan lho. Ora cetha. Jarene ngeneng-ngeneng anake bae kok nyekel pitik. Ora ngono lho. Tak iki pitik tak himik. Larase kok ya padha to. Kangka dulu kok. Ya senggake pas. Ya Allah ya Allah ya Allah. Terus Mong sliramu tanah liya. Nangis. Anakku nangis kok, Pak. sing nangis anakmu apa pitik kaya. Tak tresnani lahir. Ambune lencong tok. Iki njajal nyilih bawa ya, Nduk. Nggih. Nyilih bawa ki maksudnya njajal ditembangke buat warga masyarakat mriki. Tembang sing lagi tren kari-kari iki wae. Oh. Aku dan Rasulullah watone sesandingan akalese sekasaku najan munggah gunung ora wadah watone tan sasumaning monan sailing sarung jagung rasane kabotan tresno nyentan weruh sedina kaya setahun sarung jagung abot rasaku terus Dilo sawetara ya wong ayu. Iya yo. Neka botan tresno yentan weruh sedina kaya setahun Sarung jagung abot rasaku
adoh dan kesulok watone sesandingan agawe semrasaku nadyan munggah gunung ora wegah watone tan sasumaning wonten saeling karo jagung rasane kabotan tresno yen kantoro sedina senajan to ora mesra sing tak kene ngadekon nduk senat kula aturaken warga masyarakat ugi panitia mboten supen Pak Kades Pak Ahmad sukses selalu berkah selalu sekeluarga wah kaya bulan mlaku wanci kaya tumetese banyu ngadamake kangene atiku tandha mata gong tandha mata meretandani hati tresno ayo kidul kawanane pistol nate gawe iki hiburan plak iki tandha mata iki plak ning nyatane mung katane mata abdi lepat narosan oh menengo sahayu kene Coba vokale le. Ah. Ikhlas. Kumaha aku ayak naon bajing luncakna. Pasini Tabaka tekuk angkeane doa Astana lo wong ayu aduh ditapakne to kok aduh abdi miling-miling iki kanggo miter-miter jalapane nganduk Nur Maulita Lita buat warga masyarakat mapan wonten ing Prambon lukunipun mapan iku ndang legi bajing loncat nak diatur nak buat warga masyarakat iya yung kuwi menengo sik doa der oh
Nduk. Coba jalan-jalan lewat nang Cahayu. Oke. Aku lembut-lembut tok lho. Atas. Ini kumahat wayang naon si muru kokok tempat lole bajing loncat bajing loncat bajing loncat bajing loncat lo santri oh au atur nuwun tarinane carane ben ora kurang anu ki nggon dhisik dhewe tak dekne sinden sing berbobot oh ngono maksud sing timbangane iki bingung ngono badan sowan nganjuk nggih Kris Mbak Ika ojo lali tetap semangat ya kuwi dalam rangka peringatan HUT kemerdekaan Republik Indonesia nembang nggih upama sliramu sekar melati aku kumbang nyidam sari Krisnya sliramu margi wong manis aku kang bakal ngliwati koyo mesakne dalane ngono kaya Ika aja lali karo mesem ya Nduk penting lho esem iki janji prasetyane hati menika buat Bu Kades to Bu Lurah yo Arinoso karoso rasane triya karo milo mitrasa jagat raya paling ana wengalan samudra elek mudhun munut elek ritek penting manut not ora ilang memanise aduh hati selamat aku ya senek 10 tahun ora krungu nyidam sari oh ngono
Iki ra tau enek pundutan kok keri-keri iki njajal tak onekke dhisik. Nah, dilanjut. Nalikane ring telu Pilih getok. Lho. Loh. Ana Eka Antonia, ana Krisnia. Atur panglipun buat warga masyarakat Gondang Legi. Rambon nganjuk lo iki. Oh, ayo. Buat Bapak Ibu perangkat. Dengan laras hitam sari. Oh, wherever lolole oh out matur suwun Royo royo kasanggota manten ilir-ilir gong blimbing kuwi ilu jembar tembang apa Kang Gareng? Tembang lawas le. Ilir-ilir. Ki kena diarani tilarane Kanjeng Sunan Kalijaga rikala semana. Handrah nganti sak yaene diaturke supaya kabeh iki padha nglilir seger warase, nglilir rezekine, nglilir semangate, persatuan dan kesatuane. Ya, diaturi kagem dulur-dulur wonten Gondang Legi. Kene iki klebu wengkon Prambon le. Lugune dusune Dusun Combre. Muga Mbah Lurah Ahmad lan sedaya para bapak ibu perangkat lan kabeh panitia klebu warga masyarakat sing sepuh sing anom kakung putri kanthi srana pengetan HUT kemerdekaan yang ke-79 iki dadiya wujuding swasana ora mung wungon to lek-lekan ning ya ngalah berkah bebarengan desa kene saya maju pembangunane saya maju persatuane saya maju sing diarani dari segala aspek perkembangan babakan yang baik. Oh ngono. Ya guyub rukun, ya kena diarani tanem tuwa, tanine ya diparingono sukses. Terus kena diarani sing duwe usaha ya usahane diparingono lancar. Saengga mapan ora kene iki dadi desa ingkang subur, makmur, gemah, ripah, lojinawi, karta, turta, raharja. Allahumma amin. Sabang di barat, Merauke di timur. Indonesia aman dan tentram, sejahtera damai, itulah maksud Indonesia. Sadarlah, sadarlah,
Aku ingin damai. Sadarlah, sadarlah. Aku ingin damai. Irian Barat, Der, Irian Barat, der, Irian Barat, wilayahku. Irian Barat, Irian Barat, Irian Barat, Wilayah. Irian Barat. Tembangan niku ya kudu dieling-eling lho, Reng. Perkara kowe ngeling-eling utawa nyinau babakan tembang sing anyar, monggo kaya. Ning sauraran tembang lawas aja nganti ilang. Eman-eman. Lho. Tapi tak kepengin nyuwun swantenipun Mbak Yu Sendur menika. Nakala narpa candi ayu ngono. Tembang apa iki? Jineman apa? Jawa. Jawa niku napa, Mbak? Jawa niku nggih Jawa. Oh, Jawa. Nggih. Oh, Jawa ki saka tembung beneh, kalau bener beneh. Jawani. Nggih, menika. Ora Jawa. Oh, bocah kok ora Jawa, oh bocah kok ora beneh. Ya wis. Ya artine kuwi lah. Mbak Sendur ki piantun nyinden ke tahun 45 nggih Mbak Penjen. 44. Oh, kacek setahun ae mbok ya dimaklumi. Dalu menika Pak Lurah Tasikmalenggan, para tamu agung terima kasih. Dadi wayangan ora nggon sore tok sing ditonton ning ya nggon esuk barang. Yen para kanca-kanca bintang tamu lak ampun kundur. Yen kok nyandak tas mari kundur mboten. Nyandak tas iki aja melu-melu lho. Kanca-kanca iki bintang tamu pancen ukure saiki usume ngono. Dadi limbukan mungkin nggon wanci gara-gara cukup awake dhewe. Ngono lho. Lho, lah lek awake dhewe lah ndase nang ndi? Kok awake dhewe iki kosek tak sampluk aja srekalan. Natkala candi. Ngono ya. Ayu. Candi napa candhi asline? Candi napa candhi? Candi Ayu. Candi Ayu ki kaya sore, wayah sore langit iku. Nah, ning Ayu aja ala, Ayu. Lek ala ki nglambangke babakan sing ora becik, contone arep enek pagebluk, contone arep enek prahara. Nek Candi Ayu ki lambange katentreman. Sing ngomong sapa? Lah panjenengan ki pralamita jagat kok ya. Ngene Sendur ya manut tentreman, ngono kok ya. Lek mboten manut pripun? Lah nggih marmut enak iwake wong manut enak awake. Lah masalahe pitike Pak Lurahmu piye? Kuwi kok ya. Mau ana Mas Klitik Kluthuk, ana Lintang, ana Prigel, saiki ana Mbak Sendur. Jan sinden sing tak mimi iki. Ora nyinden barang tak kon dolan nggonku kok butuhe tak mimi. Ya. Masih teko nggonku tak gekne mi. Jenengan sing damel? Lah aku ki wong apa to aku sing ora iso ki. Aku iki masak iso kok. Takono iki bojoku ki takonono. Sing masak ning omahku ki sapa? Sembarange tak nyangi. Dek iki ngomong, "Mas, masak masak jangan sayur, masak saya." Mas, nggodhog banyu, masak saya. Aku wis mek ngono. Berarti sing masak sapa? Aku ngono sing muni masak ngono lho. Mosok gong. Menika kula aturaken punden kula dalu menika nggih rawuh tebih-tebih saking Pandantoya Kediri. Bapakku Mbah Regu rawuh, Nduk. Oh, nggih to. Natkala candi. Ya. Natkala candi. Pak Margono aja gremeng-gremeng lho, Pak. Engko melu nembang kelem mlebu mik aku wedi aku lho. Suara Sendur kaya buta aku. Ngeget-geti kancane nek sing ngomong wah swara lelembut, mbat. Mbat. Lelembut ning aja dibasake. Ha. Ayo. Heeh. Nut garising cakrawala. Jan genah. Cakrawala ya Cakrawala tenan. Dikamen tak penembangi Krisnia Cakrawawor. Aja wala Kris wor. Wala wor. Tibake turu wor. Ya.
durung kok ya. Mandira napa Cahayu? Wit-witan. Wit-witan, mandira ki wit. Lek wit-witan ya mandira. Ah, kowe iki jan aku. Ya bener ah mandira ki wit. Nah. Terus Tan kacehno. Tan kacehno. Napa niku, Mas? Tan kacehno ki ora ngira. Oh. Ndek puno, padha ae. Heeh. Wujud kang yakti nipun Kacehno ki padha karo ora ngira, padha karo pranyata, lho, padha karo ketingalipun. Kowe ki ngawur. Kok ketingalipun. Terus kaya sapa? Wah. Tak kagem Mbak Lurah Ahmad muga sukses selalu ya Gong. Heeh. Terima kasih keguyupane warga masyarakat lan rangkaian adicara PHBN kegiatan Hari Besar Nasional Agustusan najan to anune kegiatane rena kegiatane iki. Jadi ditutup nganggo bengi iki mau ana pembagian hadiah. Wes, sindene arep melu ngrayah tropi. Kayak sing ngrayah ki sapa? Intanmu nduding. Kuwi lek ndelehne kleru lho. Kuwi sing nomor 3 wae ning nomor 4. Ngomongi Pak MC ora digubris syukur. Ora ya panjen yo akhire dioper kok. Terus ki Mbak Jendur. Nengge sapa? Genahno. Panengah Pandhawa. Panengah Pandhawa ngono iki Fani mesam aku iki mesti aku iki Panengah Pandhawa. Zaman rong kecepit kan Janaka gedhi, heeh. Kekasih Raden Harjuno. Terus leren ngandhap pengemban dero ayo mingdatan sinaos dapat ribet terima kasih. Sineman Jawa Gong, dionekke nggo ganti bangsane ular kambang karo mari kangen. Aku berjanji akan bersungguh-sungguh menjalankan kewajibanku terhadap Tuhan dan negara kesatuan RI menurut aturan keluarga. Setiap hari berbuat kebaikan, siaga menurut ayah dan ibundanya. Siaga itu berani dan tidak putus asa. Matur sembah nuwun, tapi menika njajal ngreyek saka kanca-kanca pesinden. Nglerek to? Nglerek ki ana Mbak Ika lho.